Ingun nimbali kula pun Duryosana tumenggung banjar dilungup. Wong banjar jungut kok banjar dilungup. Monggo balik mawon, Mas. Sampen Rekodaya patine Pandhawa ping pinten? Rekodaya patine Penakawan Pandhawa ping pinten? Mboten tau kelakon. Kurawa niku ngrembaya kakehan jiwa, ngrembaya kakehan cacah. Yen wani mundura, percuma man, percuma. Dung kidul. Kula tawuran kalih Bagong. Sing menang sinten? Sing menang ya Bagong. Nggih. Dung lor kula geger kali Sena. Sampe tumon Duryosana menang. Ya gak tumon mboten enten lakone, Mas. Waduh, yen wani maju, gak wani mundur. Kula maju, gak burung ya kalah. Pun balik mawon. Wis. Kurawa, ayo baris pendhem yo apa Rekodayane Kurawa bisa oleh Wayujaya kamulyan kanggo kamulyane Kurawa. Pendhita cermetan. Wong hak ora kok awak maca lelo. Adikune awak menuju Kurawa sesembahane para Sataraja Kurawa. Ala becik bener apik apa jare wakne gondel. Adikune trimo nyawang sawangan saka doan.
Kumbayana. Aja dumeh Lujung Kurawa pendhita ngeben mundi barang kang nyata. Begawane jero ngelmune. Kebak lelakone. Ing kono penemban Kumbayana ngrapalaji panggetaring jiwa sak nalika mujudna gering sak lumbung Bandung gedene. Ayur ponang candrane geni paneng pawaka siking kunutri neng rono bujul mudha dewa no paneng pawaka siking kuno bujul muda dewa nolo dewa nolo candrane geni paneng pawaka paneng geni pandhe pawaka geni muncak-muncak dhuwure gunung siking guna siking geni cethikan guna geni agaran trining rana trining geni upet rana geni kang manggon Bathuk Kemamang bujul muda bujul geni kang manggon bludukan muda geni bedhek geni gluduk geni petir diwah nala diwah geni lampu nala geni panasing pamikir ing kono pesip Bambang Irawan putra Pandhawa kesababan wujude geni makantar-kantar apesing Irawan dayane penemban Kumbayana Irawan kesababan dara rentah panegari Endra Prasta
Walu gember monyon-monyon lil-lil para Satara Jagaraga baris pendhem ayo mubengi kalurahan Pringabus ana slimene wong jaga takong dicolong ya dicolong Kasirnanono Pendeta Wolawari reh Bondo Catur asring bangsane patut Siti bergagak Siti lemah bergagak omah bang mungkul sinandung bletuk mawon nahan gandono kang pusinubus Sejere nunggal critane minangka gempalane kondo. Sinelengan mengok-mengok kaya klemuk, kayomang witing mandera. Bagagakku kaya genok mengkurep. Jimat kang mus bisa ngucap, pusaka kang mus bisa kondo. Kiyaine Lurah Badranaya lan Lurah Bagong Wiryodyaja. Mandhap ing samadyaning ratri lelentang yoring tawang
sesuminar nyuminaring bawono surem sorot tanpa kupu-kupu walangan toko samyo luru maring panderihan sidem permanem datang ono subawane walang lisih among mangayut-ayuting prawarahangono mring binarung praprato honggo praprato honggo ing kono Bagong Besut karawuhan pamadyaning Pandhawa Permadi Janaka Raden Taranggana paring pangalipur nembang sak dalan-dalan witing klapa karaluan daramu kepiting murid gudha kesa nuli sajak susah lan Besut Jut apa Pak mrene oleh aku gelem rono Pak ning kudu diiringi karo lelagon rukun Islam apa ya padha rukun ngono rukun Islam monggo dados buka bonak monggo buka pembul monggo buka kendang monggo buka celuk sumangga
Alhamdulillah rabbil alamin dulu. Iya. Hei iki biyen miturut crita dulu sing ngripta swargi dalang kondang. Coba Bupati Tegal Kintus Susmono. Ngono. Ayo dilestarekke nak. Lah rombonganmu ki opo? Rombonganku ki kolaborasi. Mbah Woto karo Pak Deku Sulaiman tak campur dari situ. Lah Mbah Woto Krida Pamor. Mbah Sulaiman mulya laras tak jungkuk situk-situk. Kok arane apa? Mulya Pamor. Lho. Mulya Pamor. Mulya apa? Mulya iku waras. Mulya ya mulya. Pamor. Pamor iku apa? Pamor iku paguyuban. A iku among, M manunggal. O olah, R rasa. Paguyuban manunggale ora rasa. Jalaran apa nak? Apa? Wong iku asale saka rasa. Mak bapak ngumpulno rasa sejati karo sejatine rasa dadi nikmat. Lah iki nak nikmat. Nikmat dadi umat, nek wis dadi umat jange mat. Ngono. Sebab apa nang menungso iku gak poso, uripe mung sak derma ora poso. Sebutane dat karo sifat. Lah. Ngono. Dat iku date kang mau poso. Sifat-sifate menungso mung sak derma. Mulane sebutane ana pilsepuh biyen iku sing kuwasa iku adoh tanpa wangenan, tidak tanpa senggolan, ketok melok ning datan kena didelok. Oh iya ya Mong. Mula wong nanggap wayang iki gak rugi nah. Oh iso. Ya rugi mong duwe kok gawa. Iya, duwe tekan aku kabeh tek belas. Amen esuk yoga sinten mulya dhewe-dhewe aja kene aku. Cek jongor. Mosok lah sapa seneng nanggap wayang padha karo seneng agama. Teko ndi? Wayang wayahe sembahyang. Wayahe sembahyang. Ka agama Islam tok segala agamana. Pokok sing disahno negara. Islam, Buddha, Kristen, Hindu pinutupe kepercayaan kapitayan. Ana sing arane ilmu Jawa. Lah iku lambange wong Jawa, mula wong dadi wong Jawa iku aja jawal jawil sak kancane. Nek dadi wong Jawa sing ruh Jawane, urip ana sing gawe urip iku ana walien. Ngono lho nah. Ngono mong. Iya ya mong. Wayang yo nak. Mulane aja pandang bulu. Islam roh Jawane, Jawa roh Islame. Karo endi? Teko tulisan. Tulisan Arab teko kiwa menengen. Nah, iki. Tulisan Jawa saka teken mengiwa. Lha. Tulisan Arab melumah, tulisan Jawa mengkurep. Rasakno. Yaiku lanang wedok. Ana sing melumah, ana sing mengkurep ya gak dadi. Ana sing mengkurep, ana sing melumah ya gak wujud. Iya ya. Lah tulisane wong Jawa iku nah, ya. Aksara Jawa 20, aksara Arab 30. Lah 30 karo 20 iku nek digandeng dadi gelare mustakat 50 isine pancandya uripe menungso. Nek gak digandeng gak iso muni nah. Nek di Jawa, nek Jawa sir 20.
Islam kita Bangkok. Kak beto nak kak beto. Tadi ini mau. Nek di Jawa Sir budi cipta rasa panggondo pangrasa pandulu pangrungu napas anpas anpas nukus kulit otot balung utak getih daging sumsum kalbu. Ana iki gampang ayo iki gampang kok iku nah. Adi ini Kak Petro nah, Kak Petro. Oh ngono. Mula asale wayang iki kudu ngono. Adi ini. Lah wayang iki sing ngripta Ndeng Sunan Giri. Sunan Giri. Lah sing ngripta gamelan Ndeng Sunan Bonang. Jenenge gamelane diarani sekaten nek cara Jawa. Nek cara Islam syahadat taini. Kok iso? Lah unine gamelan iki 1 2 3 4 5 6 17 nah. Kak Beto wong salat sembayang sedina sungi 17 rakaat lho. Wadine mo. Aja ngomong ae mo. Gak apa-apa jare Mbak Parno sing cetha jare ngono. Nek tak tambahi guyon kok dadi ngono temen. Dole Bagong anakku nak. Ayo padha nembah nembang. Dole Bagong kok patute monjuk kapan no saya anakku ada ini. Jaluk lagu pisan kas sing rada sigrak dibawani sing bawani tandak weton dawar jaluk gelang alit iku wali-ali cek gak lali karo dalang Jolo Peto murah tur meriah ya. Tapi gak dibawani ya dene. Dibawani dandang gendis. Wong dandang gur kok dandang gendis. Ah iku lak gak basa ngono niku ya apa. Kak diganti ya, gak usah, senengane dalange kae. Sopo sing bantah kata bayari, bareng duo pokoke bayari wong 14. Monggo. Rebape, gender, ambang. Monggo, dinten Joko Dawan.
Gelang alit tulis, iya. Pisan kas, pisan kas. Joget, Bulina, saka Jimbut. Karo Mbak Eni, Mbak Eni. Saka Sidoarjo. Sidoarjo. Iwun lelagon Bung Karno Putra Fajar. Kono iki proklamator kamardikane bangsa Indonesia. Ngono. Ayo dilestarekake lho iki. Iya. Ayo. Berdiri, berdiri. Ojo ngateke kebon. Bulina, Budiarti, karo Mbak Eni Wijayanti.
ketok asune. Oh, cek ketok ayune. Bung Karno Putra wajar. Ayo, Cak.
awak dhewe sak rombongan mbok menawa ana tuna laduk kurang bener awak dhewe nyuwun agunge pangapura Gong. Oh iya. Wong seneng-seneng iku nek klimat dadi senep. Ono mong. Lah iki bab sing dikitan tak ambali maneh lho. Tak ambali maneh. Ananda Muhammad Danis Ainur Jagi. Lah iki dislameti pas tiron. Tiron utawa wetone. Lah iki munine dadi wetone slamet lho. Oh, ya iki bener-bener nah, bener-bener. Yen cara kene weton, yen cara Jawa Kulon tiron lho. Dikitan pas kelahirane ati tulisane muni wetone slamet lho. Oh ngono. Muga dicampangi dulur papat 5 pancer mini among kaki among jampangi sing dikitan sak tindak lakune sak sapa parane aja nganti ana gangguan apa-apa keturut ana karepe kesembadan apa sing dinejo sumrambah keluargane sing nontok sing dodol sing ditanggap sak keluargane ilang singkalane kari seger parasane mundak derajate tambah rezekine panjang yuswane aloma amin Gong tole Bagong karepe ndaramu apa kok menang-menang ana pendopo bring abo dole Bagong opo karepe ndaramu janaka opo karepe ndaramu janaka gen ndara niki rawuh dateng kelurahan Pringapus wilayah Klambi Sireng pun kendhelan mawon napa karepe ndara Karanggana nggih ndara Janaka Gus Arjuninggrawan gelombang res Sembodra Maya mayar ler kaditya Sutrakti Gin langkung mriyen abdi ngaturaken bakti kula kunjuk sandhep pepodo ndara Permadi Janaka iya Kakang Semar tak tampa parandene ora liwat puja pangestuku tampanana nggih Gurawalan nggen kula nampi dawuh kula ngaturaken bakti ndara tak tampa ora liwat puja pangestuku tampanana besut Kurawalan nggen kula nampi dawuh semanten ugi Reyang Bagong ngaturaken bakti kula kunjuk sandhep pendara kula Taranggana iya Bagong tak tampa ora liwat puja pangestuning wong kaya jiwaku tampanana nggih Gurawalan nggen kula nampi dawuh gayanana kasantosan abdi Bagong Ndara iya Bagong gin Ndara rawuh dhateng kalurahan Pringapus Lemah Ban
Karepe Ndara Permadi iki napa? Ngene. Aku nampa dawuh saka kadang sesepuh Pandhawa. Aku supaya ngawati wujuding Bagong. Sababe napa? Ing ngono kadang sepuh Pandhawa kabeh nyupenakake Bagong kaudunan wujuding rembulan mengkono kiyaine. Kok apa mo? Awakmu dipekno kaudunan rembulan mo. Ah iya mo syukur kudunan wong andhek-andhek ngono mo. Ah kok niku ya jare panjenengan anak ngono mo kok niku. Ah, nggih. Kandhaning kadang-kadang sepuh Pandhawa wong bakal nampa kamulyan akeh pacuban. Nggih leres. Wong bakal nampa kamulyan iku akeh pacuban. Lah coba lah niki. Coba dicup badane. Nek akeh bolote suwe pangumbane nek titik gris pangumbane mboten enten manungsa niku mboten duwe dosa, mboten enten manungsa lahir protek pun kanggonan. Salah bener lali eling niku kanggonan wong manungsa. Iya kiyaine. Lah karepe Ndara Permadi aku bakal nyoro widikake sepisan ngawat-awati wujuding kalurahan Lemahbang ya kalurahan Pringabus. Angka 2 bakal nyoro widikake menyang pertapan Rah Taun. Karepe Ndara Pandhawa sedaya wong bakal nampa kamulyan. Akeh lelakon, akeh pacuban kaya apa batanganing Eyang Panembahan Wiyasa ing Dempok Saptarga mengkono kene. Junang Ismeru Karwana Kedoetan Kutena Mangindra Loyo Sumyak sumyuk kira wong martopo Gedul wetan papanira Gedul wetan panggonannya wong martopo awak dhewe iki diawat-awati Ndaramu Janaka pindho bakal badangno awak dhewe lan lelakone Mercapada. Ngono apa? Ling aja melu. Nggih, monggo kula dherekaken Ndara. Nenen no.
Madi Janaka ngenggalake suku Gentar. Suku sikil Gentar lumaksana. Dedel wana Dirbaya. Wana Alasdri gedhe. Baya pekiwu. Alas akeh kewan galak. Ngono ndedel madyaning Minangsraya pinanggih Surut Banawa Bayu. Yandung klundung lak pelapara enak aku pedalang ana catur margawana ana satya bagus tejo kuning tutup biru kaya dewa darat sapa jeneng Doma Satriya dong kodang kane butuh omah ganduk omah Bupati Ratu jurang jeru pangombenamu batang basin padha kamu gelagah ketelepas susu panamu wah ditakoni durung masuling ekal bicara balik no pitakoni padha sesapa iya
yen ora hidup aku ya aku koi jajil yen ora hidup aku kolep wis krungu goblok apa kok tak dijeli sikilmu tak apa maringi cek terlek syukur buta tuli wis krungu goblok kalau jajil ngite kok lho ya apa balik arane satrio yen ora tepaku ya aku pamadaning Pandhawa Permadi Janaka jangan nongko simbokne ampun Janaka kok jangan nongko ya aku Permadi Janaka Gandu Karna Buta tuli Janaka Buta tuli wah doyan buli arep tetel diwadahi teplek doyan aku telek wah yo gak doyan apa kok buta kok tawani telek mangkel aku mau wong Janaka jare jangan nongko wah nyandung klundung nyelak berapa sopo sing bakal mlebu kalasan kini bakal dadi memangsaning Kala Jajil tak anggap Kala Jajil ganok gawe salah gawe mendak dadi gawe bangsat sandungane wong lumaku ora ngajar wah para sangat
Kok lapo lerenmu tak baliki sarungku moyo pokoknya gitu. Bangsat buta ora kena dijung krana apik krana becik otak sifat jemparing bodol lempengku bangsat.
kula mangkono kala jajil. Kok semerampok masih senjata. Ing kono jayane Permati Janaka amesih bala buta ketradan senjata pedhah kaya babaran mati.